Iki jenenge iki wah tenan wong tuwek-tuwek biyen ngalami. Nggih. Iki jenenge bubul. Kabul, Mbah. Saya ngomong tesi tak 500. Kabel wae tesi. Tesi 500. Enggak. Ayo, Ah. 500 piye semene iki? Ayo. Oke, tak Ayo. 500. Ayo. Ayo pelek. Ayo pelek. Malah rada kae malah. Lho, Ngapus cewek dhewe, mosok kaya ngene ayu? Ya ra. Ketoke selerane penonton rupane garing kaya kowe. Rupa kok. Rupa kaya wit asem ngono kok ya. Wong-wong ra kan. Tesi nek mesem wes. Ya karo tangane ya. Ngemen. Wong aku ngakon kowe action lho dadak ngono. Ya wong karang arep stroke